aduh lancang karo wong tuwa nek aduh. Rumangsane kowe seneng nek ana wong tuwa sengsara. Iki tak dol kendangmu kowe. Kene tak gone helmmu ayo kowe nak bali merongos. Rumangsane nek ana wong tuwa sengsara do bungai. Wong yo urung metu untune nakal e jamak. Semengke yang niki lho dhe sing kewirangan niki adine niki. Ahmad Sugito kok jur padhake nggih. Adi-adi apa? Oh gayane blangkone kok pancatan. Heh. Oh Dek, niki mikir ngene, penyanyi ini mboten enten suwantene. Tes ting, bar dites melenting. Ayo. Wah, tes melenting tes malah kok celengang kodok. Ya iki rene nok kan nyambi. Wih, ganti batu. Mikir ganti batu. Iya. Yeah. Kene le omong-omong alon-alon iki suwan daleme Pak Gus Karyo. Apane sih? Ola, penyanyine iki yo legek. Kerisku iki yo melu-melu ngono lho. Kok yo ora trimo ming tanganku kerisku kok ngerti golek vitamin iki lho. Kok apa nanggur pun kok? Oh, ketok iki aku yo krasa ning tak jarak kok iki mau. Ora aja marahi ngantene jron ngono. Ora pareng nakal. Apa? Oh iya, piye? Aduh. Wah gayane kaya tumenggung mondro jenggirat mesti ki arep nyuwun pamit arep ngaya kewajiban ana telatah kenongo. Ngerti wae. Pun rampung dereng mikih. Nok, sinambi mlaku, lek plontang iki bakal nglarap kadhe kudu Mas. Ya aku nyuwun iki dibalilah padha donga dinunga cukup wektu. Iki Dumas bakal tak larapake ping pindho. Hooh. Aku arep matur saiki sing matur ora arep aturke marang mantene. Jadi kubar kowe iki terus gambyong. Gambyong. Terus bar gambyong ular-ular Pak Dr. Antus Haji Marianto tak kaya kowe. Lah kok parang ana cara-carane iki aku apa kowe? Ampun, mbok yo ora ngono kuwi, Bu. Yo penen ngene kanca njur kowe arep mangkat bali gasik ngono. Malesi yo nak, timbuh samu. Kowe ngono ya ora apa-apa donga dinunga wong aku ya lek makarya. Wis rampung rum iki. Lengeti batu. Lah ngeten Pak Dekarya, sakniki mboten jenengan sik mboten ngantene sing tak tantang. Sampeyan arep njaluk lagu apa? Perawan Kalimantan. Wah gaul. Kowe njaluk apa? Njaluk apa kowe? Kene njaluk aku. Yalah lek iki dimungsuh karo ponakan karo adi nek iki. Kowe iki ra mangetok sandalmu iki lho aku sing merasa. Nak, dalam Kang Mas. Iki Dumase ana papat. Iki disuwun karo Pak Agus Karyo. Kowe gelem joget entuk bonus 20.000 ge tuku pulsa. Kok 20.000 kok akeh men to, Mas? Ponakan kok, ponakan kok. 20.000 ge tuku pulsa. Ning kon joget karo Ahmad Sugito. Waduh. Wah, ya seneng banget jenengan, Mas. Ya nek aku no kegiatan perkara wis ora piye-piye kuwi ora mang meri perkara kuwi. Ya wis aku tak rameli. Heeh. Sesarengan kali kadang campur sari kara apa mu? Sekar anom Kang Mas. Sekar anom ku gek pupus gek arep kembang. Anjir. Muga-muga aja ming mandek semene nggonmu gladi nguleti budaya Jawa. Amin. Oh. Ketuane sapa, Jang Mas? Ketuane Ompong Kusumo. Ya Mas, perawan Kalimantan. Hari nawang kita sakelingan
meneng. Walu mas. Cek setunggal pun di. Sing kaya tinatun ke boh. Sing ketok blegendong. Us, kok tinatun parang lo nyenengake. Woyo sing bendutnya kaya tinatun. Apa kanjeng mami? Oh, sing kaya kanjeng. Oh iki? Oh iya. Yeah. Oh, oke. Okay. Nah iki tetep tak tatai nah iki. Ora reok. Parok ae mas, parok ae mas. Iki gentenan tak balik nang manten sak karone. Jenengan ngersake lagu napa, Dik? Reok, Mbak. Ngersake lagu napa, Dik? Reok manut kono. Ora ana kok lagu kok reok. Reok kok mas jatilan kok mas. Lagune oh, ya, alus. Apa mas? Pak D. Karyon jaluk mau perawan kali taman. Kalimantan. Kalimantan, saiki garwane jaluk jambu alas. Oh, ngata. Yo, wong piyayu seniki ngono kuwi. Jambu alas ya, Mas ya. Jambu alas, dadi niki ngaten to, Dek? Iya. Alfa TK. Urung rampung. Alfa TK lho jenengan iki kok. Aku ki malah bingung ro ngantene. Kepiye, Mas? Ngantene putri ki gek-gek karo aku rada nafsu ya, ya. Karena aku kok mas, kedap, mas, asli ya, nafsu napui. Wala, sapi. Eh, ya mas, jambu alas bersama Ahmad Suompong. Ih, wong sekar anom kok. Ayo! Kakung ya, ana tumbas permen sik rene. Ya Allah. Ya iso. Tenan iki keplet pipis tenan iki. Sayange wes tu